الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Khususan ila hadrati Sayyidina Musa. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sanilah hadrati Sayyidina Sulaiman. Sayyidina Billah hikra bana basikadu. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Samilah hadratin. Allahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Sumailah hadrati khususan man ajazani. Ilal muntaha. Syai'ulillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ya Mu'minu ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Qahhar ya Wahhab ya Hafidu ya Nasiru ya Wakilu ya Malikal Mulki Dzul Jalali wal Ikram ya Rabbal Alamin. Aina takunu ya'ti bikumullah jami'an. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Aina takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Aina takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul 'aziz. Inna fatahna laka fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina. Yaghfir lakum Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wa yansuraka Allahu nasran 'azizah. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu hadir. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu hadir. Bismillah, bismillah, bismillah.
أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam ya khadamul khadam, ya khadamul rah, ya khadamul jasad, ya khadamul jin, ya rijal Allah. Bikin ulah di sini siapa kamu? Siapa kamu? Siapa kalian? Wahai bangsa jin, setan-setan yang mengganggu umat manusia, yang mengganggu aku, sahabat-sahabatku dan saudara-saudaraku juga, pasien-pasienku. Siapa kalian? Aku ora seneng basa basi. Wes apa kowe? Wes ora gelem basa Indonesia. Aku Nini. Nini? Ya. Nini ante. Aku Nini. Nini siapa? Aku Keduren. Keduren? Ya. Keduren ngendi, Mas? Lah apa kowe iki ngapa? Ya. Hah? Aku sengaja sini. Hah? Ya. Arep ngapa? Aku sengaja rene. Lah iya arep ngapa nih? Ya, aku memang jelaske. Hah? Sing intine. Ya. Jedure rasa ditotok wae. Apa nih? Jedure beduke. Beduk apa? Beduke sing penting kentongane apa ditotok. Apa ditotok jedorane men muni tapi kentongane wae sing ditotoke sing dilangi wae kae. Kentongan apa sih? Totoke kentongan. Nang endi kuwi? Sing penting totoke kentongane wis dilangi. Lama ora iso ditotok meneh engko. Apa kentongane ngendi kuwi? Kentongane sing mau kentongane. Kentongan ndi? Kentongane totoke dilangi wae kae. Kentongan ndi to sing mbok maksud iki? Kentongan harus jedure. Lah iya kan masalah apa kowe iki? Ora dong aku. Marang-marang Jeblok dewek. Hah? Suara dewek. Apane? Engko suara dewek ya. Ya. Suara apa kuwi? Ngene jeduk tong tong tong. Ora genah kok ngomong masalah Tong beduk. tong tong tong. Cuman kentong totoke dilangi wae, totoke wis ora bakal muni. Lah masalahe apa? Asline. Bingungi sampean ngomong ki bingungi arah tujuane apa sing dibahas apa? Ya. Aku Blak-blakan wae sing Ya. gampang dimaknani. Ya. Ya. Ini. Jenengmu sapa ini sapa? Ayu Ningsih. Ayo temen jenenge. Ya. Aku Heeh. tak nyuwun. Nyuwun apa? Nyuwun petak. Petak rumiyin. Banyu potes. Nggih. Nggih petak. Ya adem masa panas. Oh, mlocot dilaten. Petak. Ini ayu sapa? Kula teng mriki nyaman kula. Lah kok men Nyaman. Pikantuk mlebet kula teng mriki. nang endi? Teng mriki. Nang omah kene. Nggih. Dar ngapa kowe nang kene? Sing ngongkon mlebu sapa? Wau teng mriku. Pikantuk.
Pun mlebet mawon. Lho penak temen lho gone sapa kene? Nggih. Lah kula pun sanjang. Lah karo sapa? Nika. Hah? Nika. Lah sing ngangkon sing duwe sapa? Nika pengajeng sing pengajeng nika. Lah iya maksude mungkin sampeyan entuk mlebu mergo kok entuk men ngomong ora kon manggon nang kene dong ora. Kula mboten manggon teng mriki. Lah kapan sampeyan teko kene? Kula. Kula mau. Jam piro? Kan wong bengi apa? Sing kliwat-kliwat nang kene wae wong bengi. Pun kali dinten. Wong bengi iki kelingan. Kula jujur niki nggih. Pun kali dinten kula. Ya nang kono ra ono kae wis dicucuk nang kawan. Wedang putih. Iya. Kula ngunjuk petak rumiyin. Ya. Tak nyuwun izin nyuwun petak rumiyin. Sampeyan ya banyu putih. Banyu bening artine iki pituduh. Jalan keluar. Di mana nih ya seperti itu. Jadi setiap ini ada ngomong begini, jangan terus diartikan itu harus begitu. Linggo masa wong wedok wong ngono kuwi. Ngapura rancang kaya ning keraton. Kene mboten saged niki. Nah kenang apa kekeri? Pun bengkok. Oh wis bongkok. Oh dombe kowe, dombe. Matur nuwun, matur nuwun. Bismillah. Ngelak temen to. Monggo nek arep ngendikan apa sing ngendirake. Nggih kula. Niki niki kula wau nggih sampun mirengake. Sing penting nika totoke mboten usah dilangi mawon. Pun mboten usah kantongane mangan mboten muni kalih bedhoke. Totok apa? Ning ketongan. Sing dirungokke apa sampean iki ora dong arae. Mangken panjenengan ngertos piyambak sementing totoke niki. Lah ya iki masalahe sapa? Sing penting totoke niki di. Ora dong sampean iki lah. Mboten nyah ditotok kentongane kali jeduke niku. Masalahe sapa? Niki kula sampun mirengake. Lho aku iki takok sampean ning kene rong dina. Nggih. Asline pun ajeng mriki kula. Lah tujuane apa? Ning leresake niku. Sing masalah ndi? Masalah niki. Omah. Masalah niki. Tanah Sing ndi? Tanah sing sengketa niku. Nggih mboten sengketa. Niku kan menang-menangan piyambak niku. Lah asline nek sapa? Bapak mriki. Lerese bapak mriki. Lho sampean iki asline sapa wis? Kula pun diutus. Ken mendel mawon. Intine kan mendel mawon. Sing ngongkon Kula men diparingi seratan mawon iki mangkin kula teng mriki kula pun kesasar kalih dinten. Lah kok iso kesasar? Mutar. Dereng pikantuk mlebet. Sebabe Dereng wektune. Niki kula pun wektune pikantuk mlebet. Untuk melakno aku bakane pengen. Lah aku mriyang wingi aja sampean. Mboten kula saben niku tangklet teng niku kula kalih penjagane niku sing niku pun monggo nggih matur nuwun. Mampir unin kula. Aku bakane pengen mangan wong sapa? Sampean kuwi. Nes, Njuk. mangkin kula pituduhi mangkin. Sing penting mendel mawon nggih. Sederek-sederek mriki. Kan mendel mawon sing penting tokoke dicali mawon. Lah duduke rupane apa? Niki. Lambe. Lambene sapa? Sing ngomone sing lambe niku. Yang penting mboten usah nek ditotok muni. Berarti niku mangkin suarane teng mriko-mriko mangkin. Pun kok niku mawon. Sampeyan iki sing ngertos sapa iki? Aku penasaran iki. Kula mau diparingi diutus
niki diparingi nika seratan, mangkin teng mriku mawon sowan teng mriku. Mangkin lah niku. Lah kula tangklet. Oh nggih. Mriki. Lah sing ngotes apa? Apa wis mituwase? Nggih. Kono wis mituwa. Nggih. Lah sambat dioto Nggih. karo jukune. Napa? Karo jukune. Mboten. Yo. Kalih nika jubah kuning. Jubah kuning. Heeh. Wong sanjange kalih kula. Kula nyuwun tolong. Niki kula tugasaken sowan teng mriku kan ngabari menawi mboten cah ditutuk ngeten. Ini kan tutuk niku mboten cah nggih nutuk ngeten. Lah kok wis kono wis buka? Wis buka omongan jenenge kan wis nutuk kono. Mboten mriki mangken mboten usah di rumahaken pun di loske mawon. Lah memang wis takkan Nggih niku wau kula pesene dipesen kaya niku. Sing pesen jubah kuning iki sapa asmane? Masa ora ngerti. Langsung mriko wangsul. Lah jubah kuning iki saka ngendi? Saking mriko. Kok iso saka keduren ngendi sampean? Mriko. Saking mriko. Ngendi? Sing wonten macane kathah. Kok sampean ora dicepat Mas? Mboten kula, mboten. Nampung berarti nika. Nggih mboten nampung kula. Asline sampean iki nganu lenggahe nang ndi? Kula asline lenggahe waune. Ken jaga niku hutan. Nang ndi hutan ngendi? Nika. Mejane mau ngakune kok keduren. Nggih keduren. Kula alite. Kula alite teng mriku jaga nika, jaga kebun, taman-taman mriku ngen kerajaan. Resik-resik. Lha sampean umure pirang tahun, apa pirang atus tahun? Kula pun kirang langkunge nggih wonten 900 tahunan. Nggih kirang langkunge. Kaliduran. Kula nggih Islam. Kula nggih mboten ngapus. Heeh, mereka. Kula nggih mboten dipenging mboten usah ngapusi. Masalah bingung aku nih. Kula nggih mboten ngertos ken maringi niki napa jenenge pituduh. Ampun niki mboten ditutuk ngeten. Lah iya, kono wis arep mbayar ora ditampa. Kula nggih mboten ngertos ken maringi pituduh kaya niku. Lah kono wis buka berarti kono wis nutuk omongan. Sing penting mboten usah Tampa. nggih. Lah nek kono mata dudu masrahno. Pun mboten usah. Mangkin tak marak napa jeneng penyakit. Pun kalau niku mawon. Wis matur nuwun. Nggih, wong kula nggih Islam mboten nate ibarate nek ngapusi niku si teng pangeran mboten pikantuk ngeten. Ngajine kula riyen nek matur apa anane mawon mboten usah niku mangke mboten sekeco kalih napa jenenge sing diucapake. Kula mboten napa jenenge nek matur nggih kaya niki. Ya aku yang nganggur ngomong ngrene ya keras, ngrene ngapusi. Iya. Sing penting niki kula pun pun pituduhe niki mangkin mboten usah ditutuk nggih, mboten usah ditutuk. Kula pun mlampah tebih kula ajeng nyuwun pamit. Pirang dina sampean?
pun kali dinten kesasar-sasar. Murah temen Nggih, kula ajeng resik-resik rumiyin. Lah numpak apa sampean ate kok kono? Kula mlampah. Yo ado-ado. Nggih mlampah. Ya glempor ta ni. Pun mboten napa-napa mlampah mangkin teng mriku mboten nonton sing resik-resik. Ya ngopo? Dalem Ngopo? ajeng pangsul rumiyin. Kan HDI sedikit. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun. Kathah niki. Wis matur nuwun wis silaturahmi. Nggih, matur sami. Nggih. Amin. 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 Sewangan, Nggih, sampun amin. selamat. Nggih. Oh, Nggih. ya wis. Iso ana meneh ora? Ancen. Ya wis. Wonten niku lare putri wonten. Terus Niku lho nggih mboten ngertos niku sing wonten nikune lare putri. heeh. Wah, Iki sing nang rai panas pengen Lah. ngamuk iki. Lah nggih sing lare putri. Oh ya wis sampean. Kula ajeng pamit rumiyin. Aku men Nggih. ngono ya. Kula Assalamualaikum. ajeng pamit Ya. matur Padha-padha matur nuwun. Ya ya petake. padha-padha sewang-sewangan. Assalamualaikum. Ah.